nas lah ibu pun nas lah iso memang ben ngoten niku saged ditebus ngoten lho pun saged pun takdir wong kandhane urip ati nek ditakdir menya gawe urip sampeyan wong iki kok kauka nambe nendur nu pandi niku wong tuwa pemandian Pak Hadi Masalahi kula paran kula jundane deleming. Apa bapak ya, apa meneng? Apa kak? Gorep. Bapak mulu salah lambe. Salah. Ya, ini adalah makam yang dikeramatkan oleh warga. Ini tepat di belakang atau di dekat dari jalan raya ya teman-teman ya. Bisa kita lihat. Dan makamnya ini terbuat dari bata-bata merah kuno, bata Majapahit ya. Bisa dilihat ukurannya ini seperti pada umumnya di candi-candi yang ada di era Majapahit, bahkan sebelumnya. Ini juga Empu Sindok ya, itu juga besar-besar ya. Ketebalannya antara 7 cm, lebarnya kurang lebih 50-60 ya. Jadi bisa dilihat memang ini makam kuno ya, karena bisa kita lihat bersama. Ada juga batu-batu andesit ya, itu juga batu andesit seperti itu. Jadi banyak sekali bata-bata merah kuno yang ada di sini. Dan ini masih dikeramatkan oleh warga sekitar. Terus ya napa mboten sing nduge kawula. Pinar, Mbah. Sing nduge kawula. Iki sampeyan lenggah. Mbahmu iki gak iso waras. Waras kepadine dhewe ana kekliruan omong. Wah, kula nyaut. Lah kula jarene gak maku. Anak-anak kula kelompok nole. Engko mari magrib ngetano. Iki obongen. Lah anak kula sing mbarep kula ngen ngomong napa, Pak? Duduk ukurannya, kalau tidak buruk ini, kalau melangkah itu, kalau jombongnya lawang. Bisa ahli. Bisa bongin, tak entenono kira-kira 10 menit, berapa jam mulia. Kalau aku sih ngomong ke omang ini, aku sangat melaku. Oh, langsung ya? Enggak. Bisa ikil ini pun bakuk, kayak gini. Bilang gimana, kalau ngomong itu langsung? Enggak. Saya ikil ini bakuk, kayak gini. Tapi mau ditanggu ya? Mau dituanggu sama? Bakuk ya? Setahun. Telung bulan. Lho, pun dang, berarti ngono ku dokter wis nganggep iku stroke iki. Heeh. Lah niku ronson mulai iki. Oh, pun nganti ronson bareng iki. Ngene iki lho, bolong-bolong mriki iki ora ada. Wanu dicek malih gak ono. Oh, ngaleng-aling ngono. Ora gak ono, akeh gak ono. Nggih, berarti kalau wis aja nggo kloyongan aku nang rumah sakit percuma. Uripku tak sendek niku ono balah dalane wong sirik bandak. Tapi kan jenengan kan sing semerap kan ati nih jenengan ya kali Gusti Allah. Berarti saat derenge sakit singen sampean pun wonten mriki nggih. Ampun, wong kula 2017 entas niki lho sakit kula. Sakit iki. Lah kula coba mriki 84. Kula pindah dugi mlirip ke tahun 79. Ngaten lho. Berarti mung buang sampean nggih. Kurang semua uang rame ini, iki kang. Dari iku mas, pernah ya, nyemprot di pojokan iku mas, asal usulnya sakitnya. Oh. Nyemprot di pojokan iku mas, obat suket. Oh, padahal niatnya api lho, Pak. Ya, tapi coba ini sing njero metu muring-muring. Nggih, ya sini ada emosi tenati ne. Muring-muring sing kare kula kongkon iki, kula ngengken tiyang. Oh, nggih. Tiangnya mboten wonten wonten ngene. Mboten wonten dekan kerajaan Kaligri ngoten. Ana ning nuwun sewu jeneng kula cerita akan kula kencana wae kadang-kadang ndodor ngene mriku Mas. Oh, ular kencanane nem mriku, ular kencanane. Ular kencanane iku nggih. Sisik emas niku wae. Nggih. Niku kadang-kadang metok ngoten niku. Ten makome mriku. Mriki tapi mboten ketok ndase. Sisik itu. Kagereta. Oh, kagereta. Niku maksudnya ngetok niku napa, Mbak? Kira-kira Mbak. Jadi Bapak-bapak sering anu kula sering pahami. Cuma kadang-kadang nggawa gara-gara ngono lho.
Wala zaman corona niku. Nggih. Kok mboten kula tekun ngene mriki entek wong mriki. Entek corona-corona niku. Corona niku. Cuma sing anu niku wong sing kotor sing kena masih ngene omah tok jare gale metu-metu kok omah tok tetep kena corona. Nggih. Bekas wong kotor bojomu bojoku senek srek lakuane lah jare. Seneng melik gendong lali, ngutil nolong. Dadongane mriki niki warga segunung kon golek sandang pangan krana apik aja sampe seneng pek pineh. Nek lamun kon gelem pek pineh nyolong. Oh nyolong. Oh nyolong lho kang. Mun kira kaya tampar, gak iso urip. Mati manungsane, mati sandang pangane, ilang nalare. Wah, tenan mbok ngeneng ngawur. Oh wonten kejadian. Pas niku pas corona niku nggih. Nggih. Corona niku lho wong ngene matok man mas. Nggih. Pokoke derek mriki kenceng mriki 20 wong. Oh, kuasa berarti. Nggih. Nek sing lar mriki gang kula mek tunggal. Cuma niku ya kenane rally cerobohan modal Madura modal ketok. Keliling terus kerja. Dari luar. Mari kula niki piro-piro kabeh. Kalau apa mendunia kami yang kan yang dari sisi jenenge tonggo gitu ngomong ya mboten nggo kak tego lah jero saken ucap mboten saged ngoten nggih kula tolak langsung wah gak iso oh ngoten nggih kula kandhane gak waras cuma sing ati-ati ora ateng ya mbok tang ngapir kawiran. Apa yes? Oh ibu ya yes ini tu jono buat deh, kok ngoden ni? Ya tak jelo ya. Goncangan aku, deh. Kalau jelo tu kita tuan tak wah hasil naas. Terus takdir sih enggak waris. Rasa ane buat dirangan ni, ngoden tu masih takdir sih enggak waris. Ngoden mau wayatan beri ku wayatan. Kuwi ngono. Jam 12 bangke buka kauka. Namine Nur no pande niku wong tuwa. Pemandian Pak Bayi Mas Sapae. Kuwi laparane. Mohon maaf ya. Kuwi jundone deleming. Ya apa bapak ya apa ngene. Apa gak ge urip. Bapakmu lho salah lambe. Salah. Ala lah ibu penas. Gak iso. Mateng. Pe ngoten niku saged ditebus ngoten, Pak. Mun saged nek mun saged wong gandengane urip pati nek ditakdir kok mek gawe urip. Mun saged.